Sangyaning para ingkang sami rawuh ingkang pikurbatan. Awit sedaya sampun samekta ing gati sawiga ing diri. Pramila kepareng. Tata cara pahargyan. Adicara pahargyan nggih. Pahargyan daupipun miwah ijab kabulipun calon pengantin putri ingkang sinambat ing bawang idyah kusumaning ayu Luki Musdalifah ingkang arsa kaijabaken lan kadhaupaken kalian calon pengantin kakung ingkang akekasih kaki Bagus Sucipto enggal kapurwakan. Nur, kula nur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumintuning budyastawa saking Gusti ingkang Maha Mirah, Maha Welas Tuwin Maha Asih, ingkang tumedhak, tumanduk, tumanem, lumintu, lumuntur, lumintir, miwah lumantar dumateng jiwa hangga panjenenganipun kula. Kacehna ing rikalenggan siang ingkang edi lan endah menika. Panjenenganipun kula sampun pinarengaken kempal manunggal rawuh kanthi karaharjan, kabagyan sarta kabagas warasan. Sakderipun kula ngaturaken menggah wigatos sing sedya. Nun swawi kula dherekaken mangklungaken jangga. Nunggulaken mustaka saperlu ngujukaken Hastungkara Brata. Kunjuk ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mresal wiring gati. Purwa madya ngantos dumugi wasana. Saged kasembadan lulus raharja kalis ing salwiring urbeda. Nun para pepunden, para pinisepuh, para sesepuh ingkang dahat tinulat sinudarsana pantes kinabekten, para kadang reda madya tuwin taruna ingkang tinangsulan tangeping pasederekan Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangkruwa. Kepareng ing rikalenggan siang ingkang edi lan endah menika. Kula tumut gegempil kamardikan panjenengan wonten sawetawis wedal. Mboten ateges kula cumantaka kumawani sumela ing atur miwah nungkak krami. Awit hamestuti atur timbalan ingkang jumeneng hamengkugati. Nun inggih saking bapa samiya sekalian garwa. Kula kapiji pratitisaken lampahing tata cara pahargyan. Daupipun calon penganten putri ingkang sinambat ing mewangi diah kusumaning ayu Luki Musdalifah ingkang arsa kaijabaken lan kadhaupaken kalian calon penganten kakung ingkang akekasih kaki Bagus Sucipto putra kangipun Bapa Saru Swargi
ingkang pidalem ing dusun Karangwagi, Kecamatan Trangkil, Kadipaten Pati, Bumi Minatani. Menggah tumapa ing tata cara pahargyan sampun rinajik rinunce dalah rinumpaka nun inggih sepisan atur pambuka. Paripurna atur pambuka minangka tata cara salajengipun nun inggih waosan ayat suci Al-Qur'an. Sirep waosan ayat suci Al-Qur'an pasrah tampi sanggan paningset minangka tata cara ingkang angka 3. Paripurna tata cara pasrah tampi paningset jangkep minangka tata cara salajengipun nun inggih ijab kabul. Sirep tata cara ijab kabul minangka tata cara salajengipun nun inggih penganten putri mijil saking tepas wangi kinanti manjing sasana pawiwahan. Sawusnya penganten putri lenggah anggono raras wonten sasana Singgaadi kaslak praptanira risang pinanganten kakung ingkang rawuh saking sono palereman kinanti manjing sasana pawiwahan ingkang dipun lajengaken tata cara panggih krobongan dalah pangabekten. Sirep panggih jangkep minangka tata cara salajengipun nun inggih gelar sungging pinilih utawi sinebat gelar foto pinilih. Paripurna gelar foto pinilih minangka tata cara salajengipun nun inggih kirap ingkang sepisan ingkang winastan kirap Kanarendran. Wadene kirap ingkang angka kalih ingkang sinebat kirap kasatriyan. Minangka pratandha paripurnaning adicara pahargyan sasampunipun Sri penganten sarimbit binedol saking sono Singgaadi tumuju wonten wiwaraning sono pahargyan saperlu hanguntapaken kondur panjenengan kalian ajejawat asta. Mekaten rancanganing tata cara pahargyan ing rikalegan siang ingkang edi lan endah menika. Pramila dumateng sengyaning para ingkang sami rawuh kula dherekaken lenggah kanthi sekeca saha merdekaning penggalih dherekaken tata cara pahargyan wiwit saking purwa madya ngantos dumugi wasana. Nur Dupi Ustinoto titi tataning wigati. Pramila kepareng adicara pahargyan ing rikalegan siang ingkang edi lan endah menika kapurwakan kanthi waosan basmalah semonggo kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Murid sedya, mugi-mugi adicara wiwit saking purwa madya ngantos dumugi wasana saged kasembadan lulus raharja kalis ing salwiring rubeda. Menggah tata cara salajengipun nun inggih waosan ayat suci Al-Qur'an. Wadene ingkang kepareng ngadani nun inggih saking Raka Mas Muhammad Firdaus katur dumateng Bapak Muhammad Firdaus wedal tun sasono kula aturaken semonggo nun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum yakunu fuqara ayughnihimullahu min fadlih. Wallahu wasi'un alim. Yakunu fuqara ayughnihimullahu min fadlih. Wallahu wasi'un alim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab.
من تراب ثم إذا أنتم بشر ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين صدق الله العظيم لرضائillah wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas sifah. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Qala ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanakahu tanasalu fa inni mubahim bikumul umama yaumal qiyamah. Amma ba'du. Para kula lenggah kakung semawan putri ingkang tuhu kinurmatan, wonten ingkang menika badhe pun akdunikaipun nama Sucipto bin Bapak Saru saeng laladan Karangwagi, Kecamatan Trangkil, Kabupaten Pati. Kalian Mbak Ayu Luki Musdalifah binti Bapak Samio saking Telogorjo, Kecamatan Telogowungu, Kabupaten Pati. Pramila monggo kita dherekaken kita paring pasen sedaya kanthi panyuwun. Mugi-mugi akdu nikahipun dipun ridani Allah Subhanahu wa taala, ing tembe tematen kalih saged rukun bahagia sejahtera lahir batin, saged mujudaken rumah tangga ingkang sakinah, mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Berkani akdu nikah yang menika monggo kita bika sarengan kanthi waosan umul kita bin niyati sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para rawuh sedaya saderengipun akdu nikah pun tindakaken monggo sareng-sareng maos istighfar kaping 3 lan syahadaten kaping 3 monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal adzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal adzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal adzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dipegang tangan kiri. Coba. Mas Sucipto anggenipun badhe nikah pun niati nderekaken tidak lampahipun Rasulullah nggih. Kalau pakai bahasa Indonesia nanti kalau saya sudah bilang kontan, kamu nyambung saya terima nikahnya Luki Musdalifah dengan mas kawin tersebut tunai. Siap? Pak, setuju? Saya ini Pak ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun. Ya waladal mubarak Sucipto bin Bapak Saru, uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'ruf wa muasyaratin bima'ruf ala qawlihi ta'ala ba'ashiruhunna bil ma'ruf. Ananda Sucipto, kamu saya nikahkan dan saya kawinkan dengan seorang wanita yang bernama Luki Musdalifah binti Bapak Samio, dengan wali bapaknya sendiri yang telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin seperangkat alat sholat yang telah kamu bayar kontan. Saya terima nikah dan kawinnya Luki Musdalifah binti Samio dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sah Pak? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina bil awalin wal akhirin wa sallim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan amin hamdan syakirin hamdan yafin wa yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama jabal jalal. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun
واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وسلم سنة كرمي كرامي إجاتي عما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم. Dari sini ya? Sikat tali lagi ya? Cak ini ya? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sikat dalik. Pada hari ini, Sabtu tanggal 7 Mei 2022, saya berjanji dengan sungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya bernama Luki Musdalifah binti Samio dengan baik menurut ajaran Islam. Kepada istri saya tersebut saya menyatakan sikat talik sebagai berikut. Apabila saya 1. Meninggalkan istri saya selama 2 tahun berturut-turut. 2. Tidak memberi nafkah wajib kepada 3 bulan lamanya. 3. Menyakiti badan atau jasmani istri saya. 4. Membiarkan istri saya selama 6 bulan atau lebih. Dan karena perbuatan saya tersebut, istri saya tidak ridha dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama. Maka apabila gugatan diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar senilai Rp10.000 sebagai iwak kepada saya. Jatuhlah talak saya 1 perdana. Kepada pengadilan agama saya memberikan kuasa untuk menerima uang iwak tersebut dan menyerahkan kepada Bapak Azmi zakat nasional untuk keperluan ibadah nasional, ibadah sosial. Pati 7 Mei 2022, suami Sucipto. Ini terus sini ya. Sini saja. Nama tertarik? Tanda tangan.
Para rawuh sedaya mekaten aktu nikah wonten ing mriku sampun paripurna. Monggo kita tutup sarengan kanthi wawasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Saeng kula menawi wonten kiraan khilafan nyuwun agung pangapunten ingkang mawantu-wantu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Pak, kula menika minangka tali talang basanipun menika Bapak Sujiman Saru lan Ibu Keni ning sedaya menika sampun almarhum. Nggih nuwun sewu dados nggih. Nuwun sewu bocah menika nggih yatim piatu ngoten. Saderengipun matur wong menika tasih wulan Syawal kula ngaturaken sugeng riyadin minal aidin wal faidin nyuwun pangapunten sageng-agengipun mbok menawi wonten lepat kula lan kanca sedaya nyuwun pangapunten sageng-agengipun. Teng mriki kawula minangka wakilipun saking keluarga Karangwage Trangkil Pati matur nuwun dene wedalipun dumateng kawula sepindah kawula nyuwun pangapunten Pak nggih. Sebab menika kanca kula sak rombongan saking Karangwage kok mbrahe semonten lho. Wih, mbrahe semonten ngantos panggenanipun men rada sak-sakan, suk-sukan. Pramila nyuwun pangapunten nggih. Sepindah saderengipun matur kula nggih menika masrahaken ubo rampen kangge perlengkapan syaratipun penganten cara Jawa nggih. Nggih menika kupat lepet, sego liwet, jambe suruh sak piturutipun. Nggih. Dados senajan menika rupinipun mboten sepinten pramila kawula menika sageta Bapak Samyo nggih, Bapak Samyo saha Ibu sageta nampi senajan menika cara diaji ngoten mboten sepintena. Pramila kula suwun Bapak saha Ibu Samyo sak srimbit kersa nampi. Salajengipun nggih menika kula minangka wakilipun saking keluarga Karangwage menika Bapak Saru saha Bu Keni almarhum sedaya. Nggih menika masrahaken menika anak kula Sucipta ingkang sampun dipun ijab kabulaken kala wau nembe mawon jam 09.00 langkung 10 menit. Nggih. Mugi-mugi mawon anggenipun palakrama kala wau tansah pikantuk ridhonipun Gusti Allah, tansah kaparingan rezeki, tansah kaparingan kesehatan terutama menika dumateng Gusti Allah. Salajengipun nggih menika kawula mboten panjang lebar Pak nggih menika sebab kula menika mboten kulino biasa ngeten iki. Kula niki wau serabutan teng jero mobil didhawuhi. Lho kok mboten beto pengacara kula ngoten. Lah kula diserabut. Lah piye nggih sak gaduk-gaduke kula paling meka nggih nuwun sewu mbane wonten klenta-klentu atur saha basa kula nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Salajengipun nggih menika mangke sabibaripun pawihan menika kawula rombongan saking Karangwage nyuwun pamit Pak nggih. Mugi-mugi mawon anggen kula wangsul saking Karangwage, saking Tlaga dumugi Karangwage pikantuk rahmat taufik lan hidayahipun ingkang ndamel gesang. Kula kinten anggen kula matur cekap semonten mbok menawi wonten para kanca para rombongan ingkang sajak tindak tanduk utawi salat tingkah sedaya menika kula minangka wakilipun nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Saking kawula cekap semanten, saking kula pribadi mbok menawi wonten
tali basa kula nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun para sepuh bini sepuh, para alim, para kiai linangkung ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapak Samio dalah Ibu ingkang kita dherekaken, ugi dumateng keluarga ageng almarhum Bapak Saru dalah sedaya keluarga, para rawuh sedaya, para pangombyong saking Ketanen nggih, Ketanen leres. Karanglegi saking Karangwagi ingkang kita mulyakaken ugi ingkang dipun mulyakaken Gusti Allah. Mboten kesupen temanten kekalih ingkang berbahagia Mas Sucipto dalah Mbak Luki Musdalifah. Sumangga sarengan kawula dherekaken nglairaken puji dalah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Awit saking nikmat hidayah safadhalipun Gusti Allah siang menika kita sedaya saged pinanggih kanthi kawontenan sihah wal afiah. Salawat salam kita aturaken dumateng panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita suwuni syafaatipun wiwit saking dunya ngantos dumugi akhirat. Amin Allahumma amin. Para rawuh minangkani menapa ingkang dados panyuwunipun saking pranata adicara, bilih kula minangka wakilipun Bapak Samio dalah Ibu miwah sedaya keluarga sepisan nggih menika nampi rawuh panjenengan kanthi ngaturaken sugeng pinarak, sugeng ngrahapi menapa ingkang dados pasugata saking sedaya keluarga Bapak Samio dalah Ibu. Ingkang angka kalih nggih menika nampi atur pasrahipun saking keluarga almarhum Bapak Saru ingkang sampun kaaturaken kala wau dipun tampi kanthi asta kalih kanthi legawa ing manah. Mugi-mugi saged dadosaken tambahing akrabipun antawisipun besan kekalih. Salajengipun kawula minangka wakil saking Bapak Samio nampi pasrahipun temanten senaosa putra kasebat nggih menika Mas Sucipto minangka putra mantu insyaallah badhe karengkuh dipun gulawentah kados putra piyambak. Semangke insyaallah mbok bilih wonten mriki badhe dipun wulang-wuruk pripun anggenipun bebrayan kersanipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Namung nyuwun dhateng panjenengan sami doa pangestu mugi-mugi putra kekalih anggenipun jejedohan dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Saha minangka wakil saking Bapak Samio dalah Ibu ngaturaken nyuwun gunging pangapunten mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan wonten kekiranganipun awit kalau sampun dipun aturaken bilih tamune kathah panci panggenan ingkang dipun sediakaken nggih kados mekaten
Pramila Bapak Samyo dalah Ibu nyuwun gunging pangapunten ingkang kathah. Kula suwun panjenengan sedaya ampun wonten ngantos napa menika rumaos kirang napa ingkang dipun sediakaken niki kirang prayoga. Pramila kawula minangka wakil saking Bapak Samyo dalah Ibu nyuwunaken gunging pangapunten ingkang kathah. Kala wau wakil saking Bapak Saru ngaturaken bilih mangke sak paripurnaning adicara menawi badhe ngersakaken kondur saking panggenan menika majelis menika kawula namung saged ndongaaken mugi-mugi sakonduripun saking panggenan menika selamat wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa-menapa dumugi dalemipun piyambak-piyambak kanthi wilujeng widodо rahayu nir ing sami kula. Makaten ingkang saged kita aturaken kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Mangkaten para-para ingkang hanawung ridho sampun samekta egati sawega ing diri pramila kepareng tata cara pasrah tampi tandha tresna tali asih kanthi pralampitan utawi sinebat simbolis enggal kawiwitan. Wedine ingkang sepisan saking Bapa Kardi kapasrahaken dumateng Bapa Barun. Wedal sautaipun kula aturaken. Sumangga. Wadene salajengipun saking Bapa Barun kapasrahaken dumateng Bapa Samyo. Sumangga. Mangkaten pasrah tampi tandha tresna tali asih sampun paripurna kanthi lulus rarja pramila dumateng para-para ingkang hanawung ridha kepareng mapan wonten papan sekawit. Sumangga nuwun.